Gak nyangka ya, hari gini masih ada yang makan tanah liat. Nih proses awal mulanya begini nggih, Mbah. Bu. Jadi kan kok kiat ya Allah. Oh, dipateni Rin. Pakai kayu nggih. Sedep. Paling tipis. Bismillahirrahmanirrahim. Baru pertama kalinya aku memakan tanah. Assalamualaikum sahabat melemuku, jumpa lagi dengan saya Finis Panamera. Pernah nggak sih terbayang tanah yang setiap hari kita injak ternyata bisa jadi cemilan yang lezat? Bukan sihir, bukan sulap ya. Dan ini bukan di luar negeri, ini ada di Indonesia, tepatnya di Tuban. Hari ini Finis Panamera bakal nekat nyobain kuliner paling ekstrim dan langka di dunia. Makan tanah liat goreng alias ampau. Rasanya kayak apa? Apa lidah kita bakal kaget? Jangan di skip ya, karena cuma di sini kita bakal buktikan rasanya. Wes, mari melemu bersamaku. Masya Allah, hari gini kok masih ada tanah kok dimaem ya? Wah, lah. Ampun gak biyen. Nggih. Nikine lagi do semerap dadine mriki. Oh, niki kados Astor ngoten. Nggih, Astor Jawa. Astor Jawa. Oh, Lan kanggo coklatos. Walah. Oh, prosesnya ngoten pertama. Niki asli tanah nggih. nggih. Enten niki tumpukane Eh, niki tanahnya sange pundi? saking sawah. Oh, sawah nggih. Nggih. Mboten ten Gunung Kawi to Kemukus ngoten niku. Teng gene sawah. Oh, Kanggo lemah ampun. Oh. Mboten lemah sembarangan. Oh, mboten lemah sembarangan ya. Mboten. Khusus lemah ampuh. Oh, ngoten ya. Ya Allah, koyok coklatos tenan iki. Tiap hari nggih produksi niki. Nggih. Dengan Mbah sinten niki namine? Mbah Rasima. Mbah Rasima. Nggih. Niki mugi enten sing pesen kok nang teri. Ngoten. Ini kita kapung panas tak serempeng sik engko lagi masak. Oh. Lah niku wonten kayu bakar niki dienggo napa? Damel manggang. Ngoten. Pun mateng niki lho. Oh. Ngeten niki. Pun krememes niki. Niki enten beluke. Oh alah, ya Allah. Wonten beluke nggih. Wih. Oh, kayak gini teman-teman. Walah. Oh, delok iki mbae menyisir napa niki? Kayak ngenane Garisane. wong sepuh ya serekne kerene kok dibakar yo. Alhamdulillah. Gawe kayak ini mergo kok nang teri. Nggih. Bakale niki angel to ora? Ban Mboten angel ta. boten angel nggih. Oh, niki stoke. Pun kuwatah nggih stoke nggih. Terus niku kudungan niku karek Oh niki. Ya Allah, ini benar-benar unik. Nggak nyangka ya, hari gini masih ada yang makan tanah liat. Ya Allah. Padahal makanan enak ada ya, masih banyak makanan enak tapi kok ya favorit ya. Nah, niki bakdo dinapakan? bakdo niki dijemute Oh, badhe didang. garing. Oh, pun gare bakdo dipepe. Nggih. Oh.
Pun pinten generasi niki? Buyut Samirah Nyai Kasina terus Mbok Ramani terus kula. Oh. Terus yogane kula Sarpi. 5 generasi niki. Alhamdulillah. Berarti ket Indonesia dereng merdeka nggih Mbah nggih. Nggih. Tasik jaman peceklek kula nderek mboke kalih Nyai buyut ten pasar. Ya Niki Allah. damel camilan dadine kok ngeten iki kok angsal minyak kali jagung godhogan jaman dek biyen kula nderek mboke mawon. Oh, nggih. Sakniki nek panganan apa pilihane Kathah. nggih. Niki biasanya digemari niku tiang sepuh-sepuh napa tiang nem-nem? Yang nenek, yang sepuh nggih. Oh, Kebutuhane. segala usia. Sakniki niku ada ten HP wonten niku. Oh, Dak anu mboten wonten. Sakniki siap sak minggu niku ping pindho. alhamdulillah. 15 kilo. Wah. Nek dek ini sampean mriki mboten gadah blas. Ya Allah, alhamdulillah bejo kula nggih. Nggih, monggo dek. Datang ke sini jauh-jauh dari Bojonegoro demi ampo Tuban. Niki wontene nggih ten mriki tok nih. Nggih. Niki yogane kula ngetoni ten Jakarta. Oh, Niki jenakna ampo Tuban, ampo Klinting, ampo Tuban. ampo. Kok enten irisan kadhe kerupuk. Berarti teng Jakarta nggih enten sing dahar lemah Mbah nggih. Nggih, lha kok nggih ten marik-marik ten teng Nggih, dadaknen ngene HP niku. Iki online kan. Nggih. Nggih. Zaman saniki di online kan nggih Mbah dari seluruh kota. Terus sing yogane kula niku ora kopok, terus omonge ya bangkit dan aku omong wong kopok delumak-delumuk. Melok ngetoni. Nggih. Nggih. Surabaya ngono kuwi ya. Gumun ya nggawa perawatane iki. Nggih. Terus kok isih ndadekno lemah digawe apa? Nggih. Terus bakdo niki dipanggang nggih. Oh, dipateni riyen. Pakai kayu nggih. Sedep. Kayune Niki kayu napa? kayu, sembarang kayu pokok kayu tok. Oh, nggih. Apik nggih kayu jati. Nah nek mboten Kayu jati nggih awis nggih. Masake tradisional pakai tungku niki nggih. Oh, ngoten. Lah apine kok dereng nyala? Dereng dinyalakan. kudu mbeluk. Oh, ngoten. Makan ampune gosongi. Ngoten nggih Mbah nggih. Oh, Mbeluk trike ngoten. Jadi cuma mbeluk mawon. Oh, niki pun nggih. ngeten iki enten. Pun mateng. Nget-nget. Nggih. Nggih. Kadhe kok panggang ngeten. Lah jenengan niki nggih tasik dahar ngeten iki. Nah, nggih to, tapi nggih nek nuju to. Nek yo pengen. Pun cekelane kok tumpah Nggih. kerupuk ngono ya. Ados kerupuke nggih. Damel camilan. Camilan nggih. Nggih. Nek nyawang ngene penak nggih Mbah nggih. Tapi nek nglakoni mosok iso kula nggih. Sampai ngeluntung-ngeluntung kayak ngoten. Berarti niki jualane per kilo ngoten. Nggih. Per kilo pinten? Kali dosa. Kalih dosa. Setengah kilo mboten asal. Nggih, angsal. Oh, angsal mawon. Berarti beli berapapun dilayani. Niki sing pun mateng pundi Mbah? Dalem. Sing pun mateng sing pundi? Niki. Oh niki sampun nggih. Nah, niki kameramene ketoke wis pe kemecer lur. Kula cobi Mbah nggih. Ya monggo ta. Oh, sus.
kacau, Mbah. Kados coklat. Tuh, penasaran toh Mas Coklat Saiful. Jawa niki, Mbah. Coklat Jawa. Nggih. Hmm. Wah, luar biasa niki, Mbah. Kameramennya doyan Nur. Kita harus wajib mencicipi ya, karena kita juga terbuat dari tanah. Kembali ke tanah dan cemilannya tanah, ya Mbak ya. Ya tadi ki mulai produksi ini jam pinten? Jam 7 nggih. Nggih. Ngebel kon nang teri ya sik. Oh, berarti menerima pesanan nggih? Ngirimnya dari mana nih? Paling jauh ngirim. Kirim yogane kula. Sampai teng Sampai Jakarta, teng Mbah, pundi? nggih. Yang teng Jakarta niku kok kepengin roh protesene gawe. Oh. Roh bakale. Nggih, nggih. Yogane kula sing jenenge Mbak Pi niku. Oh, sing mengonline kan. Sing Betul lemah cilik, betul. eh Perawatane. oh peralatannya sampai wong Jakarta pengen roh ngoten jos. Nek dadi niki yogane kula niku sing kula timbangi kasak pira 10 kilo kadang 15 kilo. Loh apine kegeden lur. Harus dimatikan ya nggih, Mbak. Terus dipateni kok mati kudu marung. Oh, ngoten nggih. Tok bentuke niki Butoe beluke nggih, mboten apine. garing ngeten iki. Ya nggih kok langsung apik ngoten. Kuliner mahal ini teman-teman ya, tidak ada di tempat lain. Tidak bisa ditemukan di tempat lain, hanya di sini. Di Mbah Sinten ini namanya? Mbah Sinten? Mbah Rasima. Mbah Ratima. Mahalnya bukan soal harga, mahalnya ini karena keunikannya ini. Sisirnya juga pakai bambu nggih. Kayu napa bambu niku? Niki Bahane. bambu sing niki ganden. Niki nggih tinggalane Nyai. Oh, tinggalan Yai. Nggih. Oh, Jadi ini mboten kalang dekok-dekok saiki. ya Allah, alhamdulillah. Ket sakniki nggih. Nggih. Berarti puluhan tahun. Sing pesone niki pun dek. Nggih. Bayu. Berarti wonten 70 tahun nggih. Nggih enten to. Enten nggih, 80 tahunan nih. Luar biasa. Nek bocah sekolah takok, "Wis pirang tahun Mbah lem gawe?" Gawe kawet ge cilik to, Nduk. Kula melok buyutku, nyaiku nang pasar niku lho, Nduk. Gaweanku. Niki rencang-rencang sekolah nggih niku. Nggih. Napa kunjungan nggih? Kunjungan kayak gerabah ngoten niku nggih. Ngene. Kunjungan sekolah. Bapak Pati ya roe ya wis ana unjungan aku ditekakno kok nang pasar sore ngono kuwi. Oh, nggih. Ora roh nek desane dhewe ana sing aneh. Ya ora Nggih. aneh wong wis gak anu mula wis ana tapi ini ora ana sing roh. Niki mengasai kayak gini ya. Ki ketul terus diasah karo Mbah Ratin. Iki digarek ki munggo mono citake. Oh, ngoten. Lho kanggo ngene. Nggih. Jajar rong karo Anissa ya. Enak elihe. Harus di tangan bro, tangan-tangan yang tepat. Oh, digepuki ngoten ya. Niki sak menten
Kayak niki kudu habis nih, Mbah. Mungkin mungkin nek nyetara lak menisan mungkin. Oh, ngoten nggih. Niki ya Mbah niku ne murup malih. Matikan lagi. Nih proses awal mulane begini nggih, Mbah. Ngeten iki dicampur air, Mbah nggih. mungkin nek kenyanyian kudu semedengan. Oh. Engko nek katosen digembel ambyar. Oh, ngoten nggih. Oh. Bu. Jenengan kok kiyat ya Allah. Sing nom-nom urung karuan. Ya nggih. Cemilan dari tanah lur. Wah. Keren Yang banget. dunia. Tangane mboke kok kene. Memanca negara. Lagi. Gak ngoni anakku akeh, anakku 5. Kok kene iki mergaweku. Nggih, alhamdulillah. Tapi ne wong lagi doroh dadine ya. Kok anakku cilik sampai aku sak cilik sampai Nggih. Yogane kathah, Mbak. kata. Tapi do nderek yang ndamel griya kiambak-kiambak. Alhamdulillah. Kula niku wau kula jaluk kumpulan nek wis tuwak nang Batur. Alhamdulillah dari tanah bisa mensukseskan anak putra-putrane nggih. Oh iya. Padahal niku badane jenengan kecil tapi rasa. Batur-baturku iki wis ngene. Kowe lho nek nang sawah dadah, kok mlaku kok. Wedhe wae aku yo nek gareko ngene kok. Misan aku. Kowe lho nek aku wae. Niki dinapakno nih. Dinapakno nih. Ini mengke nek kadene. Oh, ngoten. Istilahnya dipadetno nggih. Diganden. Ganden. Oh, ganden namine. Sik piye ben krakat. Oh, ben raket. Kayak pasangan. Ben raket lir. Ditotel. Oh, dicelup-celupne banyu. Ben supaya halus. nggih, halus. Cepet halus.
Wah, sulapan tenan. Jos. Tidak sembarang tanah ya, Mbah nggih. Mboten iki Tanah khusus. kanggo ampuk. Nggih. Tanah sing mboten diinjak menungso. Nggih mboten. Hmm. Pokoke nek mboten tiyang kula sing mendhet, Nggih. duduk langsung diaduk. Langsung gede diadai nggih. Sakniki ne cah nom-nom nggih mboten purun teng sawah. Enak nyambung. Enak nyangkrut Mbak ya. Sing gadah sawah nggih mboten purun. Enggak turun. Lomba saya Mbak. Digarapno wong. Bas. Ya anu mboten bayar, saiki ne nyewa. Wis akeh metu asile. Ya kon mek lampu nek sik bapake sembahane. Saiki ya sungkan mek dhewe njaluk nyewa tane pira ngono. Dadi tanah tiang Mbak ya. Iki kanggo cithake. Nggih. Cithake diasah nggih, Mbak nggih. Yo enten iki. Coklatos desa. Astor desa ki lur. Tas sekolah enten. Dah. Praktek nggih. Kongkon rasa siwalan. Gak siwalan benak. Ya ora enek. Kon rasa legen. Kan nyukani rasa nggih, Mbak nggih. Ora dadi. Ora dadi. Ora dadi. Kok dadine rasane sak lemah. Anggite wis dikek rasa-rasa stroberi ngono. Coklat jerone. Kopi, rasa kopi. Nggih. Nurut. Intine kok dinggon. Ora dadi. Pokok ya sak rasa lemah. Wush. Gelondong-gelondong.
Dawa-dawa. Nggih nek utuh wis dawa-dawa. Nggih, nek utah dawa-dawa. Nek kandelen nggih mboten eco nggih, Mbak nggih. Kok ora iso tanggal tenan. Orang krememes. Niki bener kangge tiyang nyidam-nyidam ngoten niku. Nggih. Nyidam nggih, camilan, kadang godhong-godhong tates. Kadang menyo. Dikeput iki. Manfaate napa Mbah nih? Terus sik umop di kei iki. Ora bae. Khasiate napa nih Mbah? Khasiate. Khasiate nang badane yo. Jarine ngono kuwi ngono dheke bar mangan ngene kok Enteng. enteng. Ngoten khasiate. Kuwi wae aku sing gawe. Sampeyan godhog kulupan kulupe ora pahit Mbah ya. Iki ora bae. Iki damel suguhan riyaya cocok Mbah ya. Nggih. Nek anu nggih damel camilan, damel jajan. Ngoten nggih. Nggih. Niki pas sampe riyo iki cocok ya. Unjuk kopi terus camilane ngaten iki. Nyaine kula dek biyene. Iku tiang ra urat, gak boyo. Bahane niku nggih tumbat kayu nggih tumbat. Oh, nggih. Iki nggih tumbat. Sing iki mboten tumbat tinggalane. Tinggalane. Nyai. Nyai. Jenengan usia pinten? Jane Usia pinten? 7 kali. Alhamdulillah. Sehat, Mbah. Muga sehat paringi Panjang umur nggih. panjenengan nggih kula sedaya. Nggih, amin. Nomor 1 sehat, Nggih. awake ora capek. Tapi aku nek diceluk wong-wong kang gawe anakku iku ora lek, lem kangelan jan. Nggih. Bature ngono do golek nduk. Kok ora kuman. Sehat to yo yo ya. Ora kuman tumon aku. Kan rene dolan aku. Niki khusus rumah produksi nggih, ten mriki. Nek griyane jenengan? Griyane. Gak mula nggih niki tapi nek sakniki nika. Oh. Yogane kula. Nggih. Niki nggih yogane kula. Yogane celak-celak. Nggih, enten sing nduk tepe sing jalan niku teng tok Tegal. Nggih. Kameramen Finish Panamera doyan. Ayo Mas lagi Mas. Iya. Takut Mas ki Mas. Enak ya Mas Saiful, coba. Coba ayo. Coba ayo. Wong asli Ayo. Tuban kok. Ayo. Asli Tuban harus berani coba dong. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Engko langsung melangsingkan, Mas. Lho kok guyu tok diresapi rasanya. Ayo ditelan. Tes terus, yuk. Gas terus ayo.
Digepuki malah ben tambah padet ya, Pak ya. Diungkal lagi biar landep. Garisane. Lihat terus Mbak ya. Tiba-tiba langsung satu ini ya tampah ya, Mbah ya. Oh, ada 3 tampah. Ya. Sehari menghasilkan berapa tampah nih? Nggak ngitung ya. Hitung angger bek tak pepe. Oh, angger bek di PP, angger bek. Mumpung cuaca panas ya. Kampungan ono panas. Biasanya udan terus ya, Mbak. Nek sawah ya kurang banyu. Sawah kurang banyu. Kurang. Nah, sudah full siap di PP. Ampo-ampo ngewangi mbahe wayahe di PP, Lur. Sediluk-sediluk ngungkal, Lur. Ini tempatnya juga tradisional, teman-teman. Kayu bakar. Proses pemanggangannya juga seperti ini pakai tungku. Ini benar-benar otentik, tradisional. Nah, ini keriwilannya, teman-teman. Keriwilannya juga payu dikelumpukno yang ajur-ajur. Kelumpukno ya, Mbah ya. Waktunya dijemur, teman-teman ya.
Oh, seperti ini proses jemurnya. Niki sing wis dijemur pagi nggih. Nggih, pun dari Pun garing. Siap dipanggang nggih. Kaya astor tenan nggih. Ini sudah kering, siap panggang. dipanggang. Dimasukkan rumah. Berarti dijemur dulu baru dipanggang gitu Mbak. Nggih. Nek enten panase nggih sampai garing malah kae. Nggih. Nek garingan nggih remuk. Oh. Kegaringan nggih mboten enak. Pokoke sewedengan ngoten. Niki sampun pas iki. Pas iki lho dengan tekelane. Nggih. Ketok teko cekelane nggih. Nggih. Pun damel. Nggih. Nek garingan dipanggang niku malah remuk. Niki sampun mateng. Nggih mateng. Oh, nggih, mateng. Saben yo jejer-jejer ngene iki yo. Nggih. Telat teras ya. Siap dikemas.
Kudu ditata nggih, Mbah. Nggih. Mboten malang-malang. Nggih, malang-malang. Iku nek mbek wong iki dibagi meneh. Kadang ono sing njaluk setengah, Mbak. Kadang ono sing njaluk. Ini tak kira Seprapat. pakai dipecek ini. Ini kayak keling-keling. Iya, Nggih, nek mateng ngoten iki nggih, keling-keling ngoten nggih. nek genine buruk. Kosong. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Tak icipi lur ya. Penasaran. Ini yang paling tipis. Bismillahirrahmanirrahim. Baru pertama kalinya aku memakan tanah. Wow. Seperti coklat, enak pol. Logit. Ada getaran-getaran cinta. Terakhir rasanya getaran-getaran cinta. Teman-teman wajib coba ngelarisi Mbah sinten? Mbah Rasima. Mbah Rasimah. Alamatnya tempuh dini nggih, Mbah? Niki Dukuh Beti, Dukuh Beti, Trawulan. Krawulan, Tuban, lur. Wajib lihat produksinya yang super keren. Duh, tangannya ya jos lho, walah. Karek saitik, Mbah, wis sak kilo. Tangannya bakul tenan jenengan iki. Sak kilo nih. Niki sak kilo. Nggih, sak kilo. 20.000 teman-teman ya. Ini cemilan awet. Nggih. Awet sepanjang tahun. Mboten wonten kadaluarsane nggih. Mboten niki pun dilepa kali bocah Jakarta. Pun kering terus dipanggang. Nggih. Alami. Alami. Kayak rasa-rasanya smoky, legit dan pokoknya wajib coba. Kayak remukan ini damel napa remukan? Nemukane kula adai Nggih. timbang 5 kilonan mungkin disak dadi sitok. Ya. Dene glangsing 15 kilo to. Oh. 20 kilo itu hitunge niku. Nggih. Ya caruk niku di dol. Didol malih nggih. Nggih, Nak. Oh. Nah niki tumbase ten pedidon online. Nggih, online ngoten niku nggih. Berarti remukane ya payu nggih. Ini payu. Payu sedaya. Alhamdulillah. Kameramennya kok games tenan. Menambah stamina. Melangsingkan tubuh ya, Mas. Kertas. Ini ada yang kawandel. Lumayan nih. Nggih. Kalatan
Ecos sing tipis-tipis nggih. Nggih, nek sing tipis-tipis. Rasane rasa duren, Lur. Glegek duren iki ya. Mbah Rah, kula nyuwun pamit. Terus badhe tumbas 1 kilo nggih. Nggih. Pas tasik wonten to nggih? Nggih, siap. Oke. Nah, nih pas 1 kilo teman-teman, mau mantep. Oke. Wah, damel cemilan riyaya, Lur. Ini cocok badhe poso riyaya, Mbah nggih cemilan. Nggih. Pun niki susuke mboten usah, susuke kangge jenengan mawon. Nggih. Nggih, semoga sehat selalu, panjang umur, saged produksi terus sampai buyut-buyut ngoten nggih. Nggih. Nggih, sehat selalu nggih, Mbah. Kula nyuwun pamit riyen nggih. Assalamualaikum. Nggih, amin. Nggih, amin amin. Nggih.